Sore nyamir sing tak samir godhong waliran maneman esok nyamir sore nyamir sing tak samir godhong koron esok mikir sore mikir sing tak pikir ora rut mongso mane man kendas lobes sasola
rujakane temun rujakane gawe kumur sajane pes ding tur oh lalen jenenge lalen alah tul cung cuk ana apa kiye rame temen ki yang kene tul pesta pes lalen betul ngedeke ke kacung acara apa ki pes rame-rame ki yang kene ki pes halah oh dingin salam dingin oh iya salam dingin bener Ji, lo dingin. Assalamualaikum. Dong ada apa dingin? Dong dingin. Ya wes, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Serakaton kompake wong timbang ki. Suarane. Baleni. Jawab salame ndi ki? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah iki katon kompake gede cilik lanang wadon tua enom pada kompak. Kompak genah wong timbang pada kompak. Timbang nggih. Alhamdulillah ki. Dewek nang kene menghibur masyarakat Desa Timbang. Heeh, bener. Heeh. Nggih, acarane apa ki Dul? Pes ki yang iki. Nah, ki acarane tutupan. Oh, tutupan gak bulan puasa. Bulan puasa alias bulan Ramadan. Ya, ditutup yang ngemben kudu di jeblang. Ya dibuka Kak. Buka. Wis tutup ya dibuka. Ya tutup bae ora ngenu wis liwat to. Nah, iki. Dongeng ngono Dul, nyong alah. Hah? Nyong napase wis alah yo ngebing sejelap wis ora kuat nyong mampu. Leng-leng dongeng be. Wis ngono disampaikna karo para penonton senang kene. Oh, para penonton. Nggih. Ngono. Nggih. Kiye ke janjane dewek kon ngapa nang kene, ya? Ya intine dikon menghibur masyarakat Desa Timbang karo netebi kewajiban. Sing ngakon sapa? Bro. Siapa ya? Biarpun ora ana sing akon ya kayak awake dewek sebisa mungkin ya menghibur. Ya hooh. Kowe menghibur masyarakat Desa Timbang men pada seneng. Iya, sing seneng ya seneng. Sing ora ya kudu seneng. Ya oh. Lah iya. Lah ki hiburan. Lah hiburan seni. Oh, cekaur ta. Alah, masyaallah. Wong anggar cumure dawak yang ne lacip kowe gantroli senenge ne. Iya, oh. Wong anggar cumure lacip ki ana apa ora gelem musyawarah niki ngomong nang mburi wong yang kene ki ye. Cumure lacip ki gantrol ngono ki ye. Iya, oh. Nggih jeli kok ya. Alah. Uang pribadi uang cumure lancip yang ngene halah yo. Wis, jadi. Lah ki buktine menang wae ki. Ngomong ning buri bocah. Ya. Moga-moga nang acara tutupan kiye menjelang bulan puasa, amin. Warga masyarakat Desa Timbang dipun paringi sehat waras slamet, amin. Lancar rezekine, amin. Lancar anake, amin. Banyak anak banyak rezeki. Anak akeh rezekine iki yang ngono. Oke. Lah dewek kiye dikongkon putune Eyang Samudra kon momong putune Eyang Samudra. Dikon putune, kon momong putune wige. Ya, kon momong putune Eyang Samudra. Oh, dikon sapa? Nah, kiye wingi Pak Lurah wis nemu bayi nang alas. Walah, alas ngendi? Lah, nang alas kuwi nang alas Wanusaban. Walah, heeh. Dadi ketemu bocah kiye ngono lho. Heeh. Nah, ki bocah nemu nang alas. Mulane pada didimong mayo nang kene
Moga-moga bocah iki ya waras slamet. Mas Ngono. nek bocah cilik kudune diomong. Iya, aja Bimo. dikerah kowe. Aja dikerah. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Nah, bocah cilik kowe diomong. Aja di Mboten pareng nggih. bela Glebut muntron pokoke anggere dikerake glebut. Wah. Alah yong. Wis. Nggih, siki keprige iki anake Dul. Nggih penake dinginu bae. Belot-belot ndase. Oh, saru ora ndase-ndase saru. Oh, ngapura. Ngapunten nggih. Saru. Ngapunten. Nggih. Mustaka, nggih. Niki mustakane pentol niki mustaka nggih. Kacung ta. Oh, kacung. Mboten pentol nggih. Nggih. Wis, siki ngene bae. Mayo anake digledakna, dewek babat-babat alas Heeh. karo momong putune Eyang Samudra. Wong dhewe Ayo. nyebut gawe aku kudune dikinune neh. Iya, aja. Digledakna bae. Digledakna dingin, njur bebet alase. Orang di Ontake Giyanto kae. kok kaki Giyanto kae Gedang Giyanto. gedang iki ngisor. Nggih ibaratnya ngisor wit randu lah. Nggih ngisor wit randu. Gledakake ngisor wit randu, heeh. Nah, pikir neleni lah. Wis, anake digledakna, dewek tinggal bebet-bebet alas dingin, men alase resik padang gemblang. Amin. Iya, orang Oke. lanap sing gak ngrusui. Iya, Muga-muga ora ana barang sing suker. suker. Nggih, semarai daerah kene iki alas berit nggih. Berit. Cong kacong, cong. Ora sebene ki Iki siwer. daerah kene alas berit. Dadine dhewek kudu sing ati-ati temenan. Nginu bayi iki ya digledakake. Kowe- Ya, kowe yang kono Tengeri dingin ciki. ditengeri ndenge. Ben kok aring Tengeri. uyak Bambang. Sik. Heeh. Nggih, Ayo. endi? Ngono. Ini. Mengkene iki ya. Yo, wong telu. Yo, Ci, ro, lo. Yo, om. Duh, piye? Prige ngono. Yang masya Allah, bocah. Kene dong brene, diki brene. Oh, ya, heeh. Baleni. Mrene kiye? Heeh. Yo. Ji, ro, lu. Piye? Yo. Wana lingga. Pas wis, heeh. Tekane kali desel. Wis, dibebeti alase dingin. Oh. Ngono. Yo. Yo. Dek ngendi cuk? Ngendi deke cong, ora meneng bae cong. Ora Oh. meneng bae cong, melu SD, udu. no. Udu omong titik-titik paha cong. Dak. Kerasak Klotiang. biar Pecah bajine. wana lingga Gunung Tawang. limbangan. Parakan aduh temen. Oh. Rasa. Oh. Wah. Wala la. Oke. Apa gue? Dol. Masya Allah. Apa gue? Dal, dal, kia dal. Hei. Ojo banget, hei. Acap banget. Hei. Hei. Ah, weh. Wes. Siapa nungsu? Apa gue? Bocah ini kaki Panganku. Bocah ini. Acap banget. Hei. Acap. Allah. Tol. Kis tak ubinin. La ilaha illallah. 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 La illallah. La Allah. illallah. Allah. Illallah. Illallah. Wedah. Illallah. Latih kebul. Illallah. Illallah. Di.
Ilala. Allah. Ilala. Dol, Cung. Ilala. Prige kiye? Ilala. Deke nang ndi, Pes? Kiye nake? Walah. Bocah Kenapa gue gede banget ya Allah? Nganu. Macan bimaun we. Bolah, nek gue ora omong gedine, Pes. Masya Allah. Gue ora omong gedine. Takoni. Desi nang ndi, Tol? Nang kene, Nyong. Di. Iya. Desi Nyong wedi. Sumpah. nang ndi? Nang kene. Di. Iya. Nyong wedi. Ayo kacau, konangan. Di pedol sini. Iya. Di. Oh kae. Nyong wedi. Rene. Kae. Takoni gimana apa? Ora omong. Kon balik nang Ora atas omong dewek. gedine. Siki ditakoni bae Dul. Kunen ki sedake Allah. Bocah Yo. ilang. Yo. Cih, Iji, loro telu. maju Ndi? ae. Ora nyongguri. Apa? Nyongguri. Ora. Nyonek karo wong gedhi ki ya. Takoni. Ora wong gedhi ki ana pengecut nyong Dul. Nyong pengecut. Ora apa-apa. Nyong wani bedekas-bedekis nang mburi tok sumpah. Nek nang ngarepan kene nyong ke masjid sumpah. Sifat Ora kira wani-wani aja ya. dingu. Oh, Sifat kira aja temenan. dingu. Nyong ke gembelengan nang mburi tok nyong temenan nyong ora. Aja dingu. Hei! Sopo kowe? Gajah singo barong aku. Orong-orong. Sopo kowe? Gajah singo barong. Balekke apa ora anakku? Wis dadi panganku. Jenenge sapa Wis anake? tak untal malang. Wis dadi Ketek lebur barong. ning anggaku. Anake jenenge sapa mau kowe? Termini. Aku jaluk baline Turmini. Ora bisa. Turmini iki momonganku Wis lebur titipane ning Pak anggaku. Lurah. Aja mbok untal malang. Hah? Apa-apa dicekak kowe. Obrak-abrik bajingan. Ampun. Ya Allah. Ya Allah. Ampun. Alah, ya Allah. Allah. Ya Allah. Alah yo. Hop. Astagfirullah. Astagfirullah. Kunen. Astagfirullah. Alah. Ya Allah, iki niate gak momong bocah. Ning malah digaglak karo sing duwe hutan ya Allah. Ikin anak bae sifat yang ngono ya. Ya Allah. Senengane ngene bocah. Kowe ngono, Jol. Hop. Kowe ngono, Dol. Dol. Hop. Dika jamuni bae to, Pes. Dika jamuni bae, Pes. Hop, Pes. Hop. Dika jamuni bae, Pes. Oh, wis nyok menang. Niki. Oh iya. Cok dene ndi? Malah ning kono prene. Egen ana bae sing kewan gelem nguntal rakyate. Alah, ya Allah. Ora patongan wong sikile. diduntal kaya kene. Oh, prike bae kiye. Alah yo, mepel anak. punah. Ki nek dewek wis ora mampu Dul. Wis ora mampu ki. Heeh. Dewek wis ora mampu. Iki lapor bae karo Pak Lurah. Oh, mayo. Oh. Lapor dek wis ora mampu kowe. Lapor, tapi prigere ngomong wedi nyong. Ki ngono. Dewek siki laporan. Nek mau nang alas Wanusaban. Oh. Kowe anak kewan gede banget ngono gitu lho. Heeh. Lah kowe dewek gledakna bayi agi dititil bebet alas, malah bayine dipangan karo sing jenenge Apa ya? aung apa? Aok-aok ki. Kerumune nyong. Gajah singo barong. Ya, bener ya gajah singo barong kowe. Gajah kowe gede, barong kowe berwibawa. Singo kowe Kualik ta? kualik kok. Oh ya, Gajah kowe gedhi, bener. barong kowe singo ding, Singo. kowe wibawa, barong kowe pangkat. Walah, wis medeni pokoke. Agar gajah singo barong wis metu wis medeni. Engko bakal dikalahna karo Pak Lurah sing
sing jenenge KPK Kiai Tombak Pamungkas. Nah. Kowe sing bakal ngalahake Gajah Singo Barongko karo Tombak Kiai Pamungkas. KPK. Wong kahane wis mlebu KPK. Wis. Dek mayo. Wis ora dadi. Wis, mayo. Laporan karo Pak Lurah. Mayo. Wis, yo. Kedi lawange. Oh. Kowe ndi? Kedi iki. Assalamualaikum. Halo. Halo. Udu ono, udu. Kana kayane. Kula nuwun Pak Lurah. Assalamualaikum. Ana apa Dul? Wis. Ngeten. Ngeten Pak Lurah. Ngeten Pak Lurah. Kayane pigati temen iki. Ya, Ana apa Dul? Ya, iku widake Pak Lurah ya Allah. Kula nyuwun pangapunten saestu dumateng panjenengan Pak Lurah. Ana apa? Wis dijelasno wis. Nyong wis. Ngeten Pak Lurah. juga. Dados wau kula kan dititipi anak. Heeh. Iya. Terus kan babat-babat alas manusabah. Oh, iya. Nah, tak sambi babat-babat anake tak gledakna teng mriko alas wanusabah. Ya. Nah, kula ajeng kula sek niku Pipis. babat-babat pipis pula. Oh iya. Kula sek babat-babat enten kewan ageng sangeti. Oh, iya. Nah, iku. Terus Wede banget pokoknya Pak Lurah. terus anakmu piye anakmu? Ini pokoknya anaknya. Walah. Dimaem. Loh, kok iso dipaham? Lah. Langsung ketika niku kula kalih Dempes, kalih Kajong niku nyekseni Ki Ambek digagelak kalih sing jenenge Gajah Singo Barong niku Pak Lurah. Berarti momonganmu gelak karo Gajah Singo Iya. Barong ngono kuwi. Kula Ya wis yo. nyuwun pitulungane Oh. panjenengan Pak Lurah. Nggih kula pasrah, kula ngapunten. Oh, iya. Iya. Ya wis yo. Yo. Tuntun kae turagaku. Sandika tanjung. Pokok Pak Lurah. Lurah, niku Pak Lurah. Niku. Hesah. Hesah. Alah, ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Moga-moga Pak Lurah bisa ngelawan ya Dul. Oh. Dul, kejeli Dul. Dul. Rewangi Dul. Rewangi Mas. Rewangi Mas. Rewangi. Keke. Kadang tengah talan sapa iki? Nyong oleh butute nyong terus. Jegal. Nyong oleh butut jegal kowe dlosor tewu teng. Losor. Dlosor. Asto cemeti. Kadang tengah dalanku sapa iki? Gajah Singo Barong. Yo, piye? Kowe sing makan anakku. Iya Dul, kejeli Dul. Dasar nyoto. Iya. Balik ke ora anakku. Wis dadi panganku. Iya ora gelem baleke. Kecadak seperti pawale. Ya apri. Oh. Hesah. Dempes mesti dempes. Pes, Rene. Arogan tenan iki. Arogan tenan iki ya. Usluku batok, batok ilail
Jahit tak jahit catul jahit di utul kare banjal kacul kare siji abang-abang gendera londo kita cideng kuburan mayit lambi abang ku tondo motor wadah umur Dol. Pedang panebas Dol. Gajah Singa Barong. Iya. Bisa maning aku njaluk baline anakku. Pedang Piye? panebas. nggih Ya ora gelem bareke. Mati iki. Kecadak pedang panebas. Tamake ora tak tambani gigir. Jojo. Ora tebas tapak poning pandhe sisane Gurindo. Maju. Taman ono pedang panebas. Aisyah Dike. Gitu. Ini pedangnya. Ini kita kejar ini. Kejar. Mugi-mugi tombak Kiai Pamungkas bisa hangamusnahno kewan ingkang ala iki Dul. Wis. Waduh, mati aku. Sopo kowe? Salin Warno Sirih Warni. Ngaku sopo iki? Asto cemeti paweling ora tumomu. Pedang panebas, kibas. Iki ngasto tebak Pamungkas. Yo. Sopo kowe? Gajah Singa Barong. Yo. Yen pancen iki wis dadi kekarepanmu, Yo. kowe wis wayahe mulih ping kayangan. Waduh, sopo iki? Kowe bakal kecadak Tombak Pamungkas. Ilang kasektenmu, rontok kadigdayaanmu. Tombak medeni iki Dul. Suratira Jaya ningrat lebur dening Balastuti. Ayo wae. Oprok ya. Waduh. Ki. Mati aku. Ah. Ki. Tapani. Yang kalau gitu gue. Apa lo yang? Wah, mancing makayangan aku. Wah. Dul, wis mati Dul. Wis mati Dul. Menandai wis mati Dul. Temenane ora ilailu. Ora ngapusi. Ora. Nek wis mati Dul.
dol. beliau maning Oh, nih. eling-eling Oh, sapa lulane didol. beliau maning Si. Ramon Yo, maning Ini. sing emanon ora kelingan Silakan bae. Ya saya disilakan bae. Ya. pitik kelompok Cek, kelompok gak apa-apa, masih muda Oh, ki didol lulange didol. Nek dase Yondo sendiri. Yo. wong sedaya mawon, mati Pak dhewe Rian. negara Sampun. Bareng dol, yo dol. yo mas suling toyut cangkingane wong meredati Nalajalaku tamu tumrape wong tanah Jawa Kendas luwes sasoleh ramon ramane dhewe balung rondon negalopot Anake ginore jebule. Masyaallah. Batin tak di. Oh, tak di bolak-balik kok. Ginore. Oke, silakan bae lah. Titipna. Oh. Titipna kene lah. Yo yo. sindana sandun ne pradunggu ramon ramane dhewe balung rondon negalopot eling-eling wong eling beliau maning yo mas sing eling lan waspada sing eling marang Gusti kang peparing Ramon witing tresno jalaran son kukulinot eling-eling wong eling beliau maning ngeling unut marang Gusti kang paparing Ramon ramane dhewe maneman nolodol aku tomot yondot sekara pisang pisang sesat jining karyon